balungane dipolke kental keso. Dek mau bengi terus lontang ranting tanpa turu hatiku tansah klisian amarga lupa semangkin mutiara teteki wanci-wanci aduh mangkini rumah saku teko karo milang-miling tahawimu tansah ngiji sing teko jebul siku. Halo, selamat malam Mbak Apri dan Mbak Mimin. Sugeng dalu Mbak Limbo, Mak Cange. Selamat malam Wilujeng dalu Mbak Limbo. Inggih, wah jantangu mboten pinanggih kalian panjenengan je 3 tahun menawi mboten klentu. Waduh, ya Suwe ra pethuke ning kok wis anu ya, Lek, wis ngerti stratenane Wis ngerti stratenane awake dhewe kok ya. Ya dadi Mak Cange iki wis ngerti. Wis paham. Wis paham nek batune wayah wengi ya yane lagi ditoke ngono. Nek bintang tamu ora dhewe iki jam setengah 11 wis lingguhan lho iki men jam 12 wis ngerti adat lupiane apa pancen wis kulino ya. Member ya Emal. Ora garwane Mas Hari iki luar biasa cantik, wis luar biasa. Waduh. Solehah insyaallah nggih bidadari surga. Amin. Alhamdulillah. Derek bingan, Ana. Lek Min menika saged nyengkuyung ngadicara wonten dalu punika. Sambang warga. Nggih. Ingkang dipun adani dening Diwan Kesenian ugi menika lenggah para-para kadang dalang gurune awake dhewe ya no. Ya Alek. Paribasan kabeh dhewe nderekke dalang-dalang senior. Wiwit paribasane awake dhewe iki nusul sapa-sapa kok nusul ora didhawuhi nusul ngantek saiki dhewe didhawuhi. Sing rong tau ki gur siji. Sapa, Nduk? Ki Mincuk ki lho. Lah iki kon nderekke kok ya Dalang iku. kedua. Nah, niku kelakon. Ki Mincuk. Ya ini ya bagus ya Nduk sembodo. Bagus, Rasa isinan Mas. Ku nek kulino ki ra apa-apa srawung karo aku ki. Apa nek rung kulino pancen yo aja Nek rong kulino iki ketok medeni ngono to. Ning kok nek wis kulino wis saya remuk. Lara iki aku rada sakit hati karo penggerong sing iki lho Nduk. Pak Dipatut nyapa? Mimin kuwi sindan suarane apik-apik ngelek-elek iku meneng wae le mak ngono ki ya jenenge wong ki pake dhewe-dhewe to Pak De. Jenenge engko nek apik kabeh engko nggo kembangan sapa? Ra ya ono sing nggo kembangan ning panggung. Ngono kuwi ning kene iki wis enek petingane dhewe-dhewe kok ya. Nah, iki suarane sindene. Lho bakoh-bakoh. Bakoh kabeh Mbak Arum, Nduk Nina. Cantik semua. Bu Endarti. Cantik-cantik. Nah, terus go nom-nom kowe. Lah nek karo kowe? Nggo merakati aku. iya. Ana wong ayu ra merakati lho, ana lho. Angel lho golek pawakan wong wedok kaya bego ngene iki. Ya, mugi-mugi guys ketika penyanipun Mbak Limbuk mau berangkal sansaya paribasan kuncoro, sansaya Amin. infrastrukture kabeh wis sansaya maju. Inggih leres. Sedelo meneh bakal ana rest area kang kabeh mau kanggo kemaslahatan bersama. Warga masyarakat sedaya Brangkal, Injih, kelurahan injih. Brangkal. Injih. Jeng Mimin dasare menika Bapak dan Pamil, bapak-bapak keamanan saking kepolisian ugi rawuh lan sedaya lurah-lurah sekecamatan Wedi ugi rawuh. Ing sak menika dipun pimpin ketua paguyubanipun panjenenganipun Bapak Sumarsono menika Lurah Pasung. Kalau wingi rak nggih bibar wayangan to. Oh, nggih. Pak Lurah Pasung ki nyen sawe ingkang katelah Pak Ambon nika. Ah nggih sing gleling nika. Oh. Saben aku nyanyi ning lapangan. Piyayine cilik ngleling ning Sembodo. Sembodo. Ambon kuwi ya, Le. Mesti nyawer kok Nduk, mesti. Wah. Mesti kena dadi nek ora nyawer ki malah dosa rumangsa dosa. Ngendika tau jagongan ngono kuwi. Ya. Ngendika ngono ki karo aku dhisik. Kalau wis anu. Alah Lho, pan ya pekewo wis panjenengan anu, kok wis. ya terus Langsung dudutke dompet tok nika mengke. Langsung nek Pak Alah Ambon. iyang malah biyung. Ya Allah. Pripun? Ewo Napa kaya. diunggahke napa pripun? Ewo kaya ya.
Napa Pak Ambon badhe minggah wonten pepanggungan, Pak? Oh, mboten kersa. Kula niku ngertos sing budaya banget niku panjenenganipun Pak Lurah Sriyanto. Oh, ngaten. Brangkal nggih. Pak Sriyanto menika. Pak Sriyanto Nggih. Brangkal, nggih. Menika saking Pak Ambon diwaca. Oh, saking Pak Ambon sampun kintun serat. Inci Wilujeng dalu mantasaning Seniwati Mbak Mimi Nonggo inggih. Selamat kepada Desa Brangkal terlaksananya sambang warga ngersakaken lagon sriuning lajeng layang kangen saking paguyuban Kepala Desa Kecamatan Wedi Bapak Ambon. Dados menika Pak Ambon mewakili paguyuban Kepala Desa sekecamatan Wedi. Menika atas nama paguyuban ingkang atas nama pribadi mangke tasih kepareng menyusul. Nggih, matur sembah nuwun Kyai kok berbudi bawa leksana ya Allah. Kyai ngono ki dadi iki sing nggo anu amanah saka sak paguyuban dhewe engko pribadi jek arep pareng dhewe matur sembah nuwun Pak niat baik panjenengan sampun dicatet malaikat nembe niat kemawon ya ya lu nyumen to lek kowe ya men transparan paring bebingah menika 200 200 matur nuwun lumayan le amin lumayan bangane cara dhisik nyelawe wis jujul ya le ya proses kok ya napa niku selawe kok jujul kok le murih men lah nek arep 50 ya ora nyandak kaya zaman sementen tapi saya sudah berbangga hati melihat sekarang Sukipan Jeng Mimin kalih Jeng Apri menika sekarang sudah menjadi artis yang terkenal di kancah internasional. Waduh, mila kula niku nek ajeng mayang ajeng ngundang panjenengan niku ya danane mboten tekan. Terus lenggut-lengguti ngapa kowe iki, Lek? Sak suwene sak jur 10 tahun ki ra ono wong tau ngalem aku blas nyawange paribasan gila ketume paribasan didoni iki atase dalang muda kok ngalem aku ki lho apa ya ora ngimpi apa nek tumrape wong wedok ki wong wedok le blonjo telate ra apa meneh muni dialem muni kaya ati gedodok rasane waduh kowe ning kowe ki nek ngomong wedok ki mbok ya peke weruh kala menjingmu iki lho sakmene gedene kok wedok pancen wong wedok mata yuyu ki sabar kok sabar iyalah mbok yuyune ki njabit mripate kuwi ya kok mata yuyu iki lho ngaturke panglipur no nggih nyuwuni pamundutan saking Pak Ambon nggih ngersakaken sriuning kalih layang kangen dipunaturaken sriuning anu niki nyuwun sewu Pak Lurah Sriyanto niku piyayine budaya kula mboten marem nek panjenenganipun Pak Lurah dereng minggah wonten panggung cocok mboten ngira-ngira Pak undange kaya tintingane siji dhuwur monggo Pak Lurah katuran minggah wonten ing panggung paring panglipur ing pagelaran dalu punika dalu maeko Pak Lurah datang penontonne monggo Pak Lurah senang wayangan dalang sambung kasanian Alhamdulillah Pak Lurah Pak Lurah sugeng dalu nggih sugeng dalu Mbak Mimin ingkang lenceng menika ingkang gagrak lawas menika wonten dawuh panjenengan niku wong dalu ngimpi napa kok ketemu widodari kekalih kados ngeten to Pak sing ajeng ketemu kula jek antri 3 sasi panjenengan kok ngimpi apa ngimpi langsung kepanggih menika ya kanugrahan agung menika ning deg-degan kula niku lho enten apa lah niki mengke terus dados napa kula dados napa kersanipun mboten deg-degan nyun ngampil astanipun Pak lah nek ngene terus rak sesuai ora deg-degan apa nek rung kulino ku rung mapan ki nggih lah niku satpam kula ora apa-apa Bu wong iki ya gur padha karo aku pun santai mawon Bu mboten bakal meteng kok nek kalih kula niku Pak Lurah nyaniatke sedekah wonten mawon mboten napa-napa sedekah kok Pak Lurah nggih matur nuwun sanget panjenengan menika
kula mireng biasanipun inggih remen nyekar. Mbok kangge nglibur para warga masyarakat miki. Nyekar menapa? Namung sakderengipun nyekar nggih sepatah dua patah kata. Wau sonten sampun paring dawuh. Namung dereng pati komplit piyayinipun. Lah sak menika warga masyarakatipun sampun komplit. Wau ora ingkang formal menika sing ingkang santai ngoten, Pak. Nggih. Dumateng sedaya para warga masyarakat khususipun Desa Branggal lan umumipun wonten ing lalatan Kecamatan Wedi matur nuwun sanget awit kerawanipun lan kala ngajeng sampun pun aturaken panjenenganipun Ki Dalang Blestu wonten ing tahun anggaran 2020 menika insyaallah kula selaku pemerintah Desa Branggal bekerja sama kalian sedaya para warga masyarakat badhe mbangun rest area ugi kios wonten ing Pasar Munduh menika. Nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi mangke sedaya kaleksanan kasembadan sesuai kalian cita-citanipun warga masyarakat wonten ing Desa Branggal. Amin amin ya rabbal alamin. Niat saya insyaallah mangke Gusti tetep badhe ngijabahi. Amin. Nggih. Monggo sak menika menawi badhe dana suwanten nyekar menapa Pak Lurah? Nggih kula mbawa mawon. Oh nggih. Oh bawa nggih monggo-monggo Pak. Mbawa mawon mangke ingkang nerasaken Mbak Mimin to Mbak Apri. Nggih. Menika nyuwun meh rahina mawon. Meh rahina. Malah kula mung niku mangke panjenengan ingkang nyekar kula ingkang mbawa ngaten. Nggih, Pak. Ngaten. Apa ta Nduk meh raina ta Nduk? Ya engko nek ra apa tak ewangi. Iya, iya. Wong nyambut gawe ki mong tinemong mat sinamatan aja kok pinter nggo dhewe iki ora lho. Contoh nyata wis kaya Mbak Arum Hapsari iki ya didik seniman-seniman pesinden muda. Ya melu seneng Sewu mongkok. Mas Patut mangke nek mboten apal mangke diwarai. Monggo. Sampun Pak. tepang kali Mas Patut. Oh sampun. Aja turu sore kaki. Tepuk tangan kagem Pak Lurah. Wah, Suwantene sae luar ini. biasa. Ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane rodon redeg kula niku. Ampun, santai mawon. Napa kula jaga jarak napa malah dipun keparangaken nyaket? Malah dicaket. Oh lah iya nek Atus men. Panjenengan kok ya prasaja lho. Nyenan iku kok nggih nyenggol-nyenggol. Jenengan le nyenggolke. Apri kok ketok men geleman ngono lho. Isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong meleksa bernarima monggo Mbak. Sembah nuwun Nggih. Pak Lurah. Luar biasa. Nggih, saged kula mung niku ndelah niki pas ngepasi para warga masyarakat petani khususipun Desa Branggal nembe sami olah tetanèn. Weh, ngaten. Nggih, pun lajengaken monggo Nggih. ning niki nggih ninggali wajib nih lho niku pun sawer-sawer nggih. Insyaallah. Mboten niku mboten wajib, Pak. Nah, Hukume ora wajib, ning ya luwih utama nek ninggali. Lho bahasane wong seni iki luwih utama lho ora ngono to. Ora ngudokke dosa nek ngudokke seniman aja ditokke. Alah matur sembah nuwun Pak, ya ampun kok Pak. Lah bene suki melisan.
Sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Pak Lurah. Nggih, matur nuwun. Nggih, mandhapipun ngatos-atos ya Pak nggih, nggih, ngatos-atos. Ayo Didelayot didereke Pak. Anu sepatune kula gemaken Pak. Ya jenenge wong bekti karo kakok ku ya sing tuwajuh sing tenanan apa-apa. Iya, iya. Panyuwune wau napa mau lagune? Meh Rahina. Meh Rahina. Was meh Rahina sumirat ing wetan berene salur datan ana pedote pamundutan saking Pak Sriyanto. Bapak Sriyanto. Pak Brangkal menika. Oh nggih. Kalian Pak Ambon menika wau nggih. Pak Ambon mangke ngersakaken Sriune. Oh, Sriune. Oh nggih. Menika wonten pamundutan lumantar WA. Ngaten, Pun Mas, ngaten. Mas kula dereng marem nek Jeng Mimin kalih Jeng Apri niku dereng caping gunung. Pancen iki spesiale. Ya. Bawa caping gunung. Caping gunung, kula ingkang bawa. Diketokke suarane api-apian piyayi loro. Mboten kudu api-apian. Pripun sinerginipun wonten ngaten. Oh, nek apik ana mergo nek api-apian genah kalah ngoten. Mboten kudu kalah. Mesti amblek nek api-apian. Jenengan niku nggih ampun jujur. Ya kok ya jadi kaki ya dalang ora iso ngomong rasa nek api-apian cetha kalah ngoten apa dae kok. Kula arep berkembang pripun wis di underestimate ngoten sik penyambi kok ya. Ngendika kok waton bener. Mbok ngendika sing natoni Dedek ngono piye to? Dedek. Nggih, pun wiwiti Jeng Apri. Kula nuwun Ki Ogluk. Dangu mboten pinanggih. Saben bengi genjlengke cok. Sing genjleng Jeng Mimin. Ya, nyambut gawe.
repot iku dudu aja ngantek di Yo. arep kanca Sajake. ya aja nganti. Oh gur damene kok aurat iki ayo. Yogane nom kabeh ya sing tuwa ketok tua mung rinto. Rinto kok sawangane kok kaya ngangah-angah ngono to lek kowe iki lah ya nom dhewe kok ketok berangas dhewe iki mikir apa? Lah nek ning omah ki ya kesel lho Lah apa iki. bojone pegawe lho wisan arep mikir apa? Pegawe lah lek ning omah ki njerengi memean, umbah-umbah. Oh malah si rintone kuwi Iya. yo. Ya ora apa-apa, ora ono alane piyai kakung nyampe gaweane piyai putri ki ora apa-apa lho. Nyampe karo dipetheklekke beda lho. Lah jaut. Nek dipetheklekke pakulinan nek nyampe ki mbok menawa sing putri pas repot ra iki. Ya. Yen memajang mengkara janer kuning. Iki ya pengendangnya ya hebat. Kendang gawan no. Gawang. Ya dalang ya bagus. Wah. Harapane ya lincah. Lincah. Jenenge bribek penyanyi serat tau mergo konangan dhisik. Pripun, Pak? Oh, nggih, nyun sewu. Kula waos pisan nggih kersanipun mboten Inggih. Heeh, diwaca sisane. saiki genti nggo kowe to. Monggo. Apa? Sugeng dalu Mbak Apri waswantenipun sae. Ya mung bocahe kok rada kunting. Lha ora apa-apa jenenge wong kabeh plus minus kok ya kahanan Apa donya kurang kok gizi kon ae, sempurna ya werna-werna nggih ora apa-apa iki piye malah bloko suta. Niki wonten ingkang badhe nyumbang dana nyekar. Bapak Sumarno. mantan Kepala Desa Brangkal. Nggih. Lelagonipun Sesideman. Ha, Nggih, mangke kacaosan mangke wekdal. Kula Nggih. bikak sisan kersanipun era transparansi paring bebingas setunggal atus. Nggih, pun kempalaken. Kembang wae wetan guna jadi jogeti to ya. Nah. Tundang deneh meneh. Wis ora apa-apa. Aku arep tetep totalitas kok nduk senajan sentimen ora tak ngurus. Masalah pribadi tidak saya bawa ke panggung. Lho iki seniman sejati ngono kuwi. Ah nggih ngaten. Napa nih? Alah ya jenenge. Inces Apri. Nggih, pripun Mak Cangki? Sampeyan niku asline nggih kakung to Raan. Nggih ngoten. Kula kok mboten percaya nek sampeyan mboten nyuwara kakung. Oh. Pengen weruh. Lho nyorok aku rasa sok cantik. Nek digodho kemayune pol nyo pamerno. Apa ya iso tenan apa ora nyuwara Nggih kakung. mengke nek mboten pernah nggih kersanipun dipernahaken Mbak Yu kula. Oh, Rasa tok ngaten. kandhane nek Mbak Yu niki nyat bagian nggon menak-menakke ngono kuwi. Pacitan kurang gede ra, Lek. Ya dicoba neh pacitan neh rada gede. Sepira to? Supiye kepiye nek Kurang nek lanang. kurang lanang kok iki Iya, mertanggung. lah, mula Dak darani Dikandani. Pacitan sarwi. Oh, ngono kuwi. Dadi Kuwi rumuse piye kok iso suarane jemblogor ngono. Nggih niki rada bergagah, tur kira-kira bagian sing sok ngewewo niku kudu disingkirke sik. Wah. pilih menyingkirke piye? Ya disapeh nunduk kaya bayi dijenenge disapeh, ora parang nangkal lho aku. Dadi iki mbegagah ngono ya. Tak nyoba ya. Heeh. Ning aja banget banget ndak matus ngono lho. Iya, Lek. Nah. Asik. Asik, asik, asik. Ae, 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 Dibonusi iki mah ya karo sing ngendang. Ayo gentelan jenengan lho.
Jeng Mimin, Incas Apri. Nun. Malam ini juga di live streaming oleh Sanggar Cemara dan channel YouTube Dewan Kesenian. Luar biasa, sing nonton wis 1000-an. Yang lihat langsung. Jadi kalau wayangan sekarang itu tidak hanya yang melihat di lokal saja, di seluruh dunia bisa melihat. Dasare bengi iki Mas Seno Nugroho kan mboten ngasta. Dadi wah, le nonton akeh tenan. Ayo jenengan ditunggu-tunggu lho panjenengan iki. Lho sing chat kuatah sangat niki. Panji, matur nuwun. Menika giliranipun Mbak Mimin. Nganggo suara wedok lho. Ya wedok no, jane wong wedok nyara lanang tak mung genep-genep tok. Tek ora kompak. Panas. Dene ya suarane iki ya apik. Kula niku selama ini pancen kula niku bodoni. Waduh. Men adik kula, anak kula men menjilo, kula ketok elek ora apa-apa. Mbok ra dhuwur-dhuwur oleh engko nek kesampluk manuk gagak lho kowe. Parian. Kagem Desa Brangkal napa dinten ngoten. Ya. Nggih. Waduh. Nek merucut aku semelange. Sapa sih? Wis e Brangkal. Pak Lurah Sriyanto. Tuku kueni karo tahu bersama Ibu Sri Mulyani Brangkal tambah maju. Tepuk tangan. Ngono lho Lek, sampean genti. Kudu luwih apik iki Mbak Yune. Apri merosal. Oh, primus. Wis ket biyen. Apri merosal. Terus piye ya, Pri? Piye? Wis kokean apem. Merosal kok kokean. Lah apeme anu kok ya iki Anu iki apa jelasno? Jamur kok. Terus warga Brangkal ayam tentrem. Matur sembah nuwun Pak ya Allah. Ben nempoki piyai siji ning kan wis gawe mongko ing ati. Ayo. Panas sedan aling-aling. Ceping gunung. Ambiar ambiar Wik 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 wik. Kok nek kowe ora ditabahi ya, Lek? Ora apa-apa. Kowe iki senggakan apa? Dewe-dewe ora apa-apa, ora kudu kok ngono ki. Siapa menabur dia akan menuai. Kalau yang kau tabur kebaikan, ya engko etuk-etukane ulane kebaikan. Sadurunge dituweke dipangan wereng ki jare. Jaran dibantah. Monggo no. Nadyan waten sarta lanang. Inumane banyu bane. Suara sing berkarakter ki ya ngene iki. Iya. Enggak, caping gunung dipun aturaken warga masyarakat Brangkal. Dados. Jaman berjuang juara kelingan anak-anak biyen tak openi
Dangdut ke, Cok. Ayo pang ke. Lagu Caping Gunung sampun dipun aturaken. Nggih. Napa malih niku wau ingkang dereng dipun pinangkani? Menika saking Pak Ambon Sri Uning, saking Bapak mantan kepala desa Sesideman badhe dono swanten. Oh, ngaten nggih. Menapa rumiyin menika? Nggih, dipun badhe dono swanten Bapak mantan kepala desa. Nggih, katurang minggah, monggo. Cah dipun. Monggo Bapak Pak Sumarno nggih. Yo ditratak. Bapak Sarino nggih. Pak Sumarno. Pak Sumarno. Monggo Bapak Suwarno keparenga minggah wonten pepanggungan. Bapak Wilujeng dalu Bapak Suwarno. Warga masyarakat Brangkal, mantan kepala desa Brangkal. Nggih, menawi mboten kalentu. Nggih, nderek tepang. Nggih. Monggo badhe ngersakaken bawa menapa Bapak? Gandeng kula wau saking panipun Bapak kepala desa sekecamatan Wedi nyuwun. Nggih. Sri Huning. Nggih. Menika nggih pun bawanipun Sri Uning. Nggih. Monggo Pak. Ya. Kang Yanto. Badhe foto, Pak. oh cakepan kok foto Lah pinten foto. Nggih. Kedahipun menika kagem benjang nggih menika kula aturaken saking terus nggih. Nyuwun pangapunten mbok bilih mangke kirang nuju Brana. Mboten dados menapa, Pak.
rawuh nyoki Bupati sae swantene ngoten wonten ing wektu nika kersa nyambangi wargane ngripta piyambak inggih pinter ngoten kok Monggo. alit saking raos tresno mring masyarakat berangkal sadaya panyuwun nipun sedaya panyuwunipun warga masyarakat berangkal Nggih. Bu Bupati ngijabahi Tepuk tangan kagem Bapak luar biasa. mantan, Pak Nggih. Sumarno. Mbak Nuwun. Sekalian sae lho reptanipun wah panjenengan mesti kulinten tumut karawitan mesti niki boten oh malah Raras Madya nika Mas Patut nika ingkang ngajari nggih Langgamipun Sriuning Pak, monggo. Sri Weh, disekar piyambak. Mustika Tuban jos lapuh tresno lan saboyo pati marang Raden Wiratmaya wis sapa anandang brangti kriuning datang grahita kriuning datang grahita kang cinipta kadange pribadi Wiratmaya putra lawe adipati lopes kontol baris kotong royong nyambut kami Sri Huning putraning abdi wangsa pati nalikane nguni kapupuh ing madya tanding lawan minak Monggo Pak. katresnaning Wiratmaya tinampi dening Rara Sri Huning sanadyan wekasanira prateng lina halabuh nagara
Matur nuwun Bapak. Pak Sumarno. Pasumbangipun. Nggih, matur nuwun. Swantenipun sae. Dalu. Mugi-mugi saged dados panglipur matur nuwun kagem sanget. Warga Brangkal. Nggih, dumateng warga masyarakat Desa Brangkal wilujeng hamirsani. Nggih. Wilujeng dalu mekaten Bud. Nggih, Pak. Sembah nuwun Bapak. Menika saking chat wonten Sanggar Cemara, saking Ibu Suji, saking Los Angeles. Loh, luar biasa toh. Saking luar negeri. Badhe nyawer 1,5 juta. Yang 1 juta buat Sukipan. Yang 500 buat Sanggar Cemara. Mugi-mugi Ibu ingkang saking Los Angeles, Ibu Sutni. Ibu Sutni. Nggih. Mugi-mugi saged. Alhamdulillah, terima kasih. Saya. Nanti ditransfer Matur nuwun. lewat dari Amerika. Nggih. Wes entuk sak yuta to. Mung lagune ora diterangke nyang kene. Oh nggih, lah kan Ini maneh anu peloke. Mongkok kok lah menika. sih. Kapan ya priak di Amerika ya nemui penggemar dhewe sing ning Los Angeles. Sok pon. Tak nyar dijak rono kok. Napa? Buat titis-titisan tembak ngono. Menika pripun Mak Cangik wonten pamudutan Nggih, iki sindenku ayu-ayu kaya ngene mosok ora didekne. Mbak Arum utawi Mbak Nina monggo penyanyi Kang Miji. Aswara suling. Ayo, jeng Nina dan jeng Arum sekalian. Oh nine mo ranjoake ba brelat gendroka depong Balungane, Cok. sigrak kandangan Los. Osik. Suara suling ngumandang suarane, tulah-tuling kapenak unine. Unine mon trenyake barang lakan troka, tepung suling sigrak kandangan. Kathah sanget ingkang badhe nderek pasumbang bawa. Menika saking Bapak Sarina badhe nyumbang bawa wonten tindhihipun 1.100.000 rupiah. Warga mriki niku budaya nggih. Nggih, budaya sedaya. Monggo Pak Sarina minggah wonten panggung. Monggo Pak Sarina. Wonten apa mboten? Pak Sarina? Oh menika piyanipun. Wonten, wonten. Nggih. Monggo minggah wonten panggung. Ugi mangke ingkang saking Los Angeles ngersakaken tembang Tembang kangen. kangen. Kala Mak wau Cangik. nggih. Ingkang saking Los Angeles ngersakaken tembang kangen. Oh nggih siap. Nggih. Ben dibawani karo Pak Sarina rumiyin. Monggo Bapak Sarina, piyayi budaya tenan piyayi berangkal ki ya, Nduk. Lah nggih tindake we nyeni kok. Lah, nyeni. Templek. Nah, ora tak iringi kok. Ah, mungkin nek diiringi ndak bingung. Monggo Pak Sarina. Duh, monggo, jan monggo, Bapak, Kyai nggih. sepuh. Brengose tesih cerapang. Yo nggih. Nggih, Pak. Sugeng dalu Pak Sarina. Ini Adi, ini pun dipuninggahaken. Pun kula ajari. Kira muni. Nggih, badhe pasumbang bawa menapa menika prayoginipun pelok. Titipan anak putu. Oh, non?
Titipan anak putu. Oh, titipan anak putu ki bawa apa? Niku lagu Lancaran titipan anak. Nggih, niku lagu senes bawa ngoten lho. Enten lancaran Ini wonten bawani. Oh, lah dingejak padu dalange malah. Nggih, nyuwun pangapunten. Bawane rak nggih benten. Nggih, menika Mbok ngaturaken bilih namung sugeng menika kundur. kecut mugi ing mangkin dadosna penghibur. Nggih. Rina pantarane wengi. Iki genah weton krawitan ya. Pelok barang kok, Pak? Oh, pelok barang. Oh, lah iya, piye to? Tan kandhat salah. kula Sing salah gamelane. meminta Ya gluk masih aman, aman. Blejut. antuk nugroho yang saindenging nuswan toro Kirang unjuk, Pak. Ayo ora apa-apa jarakan piyayi sepuh. Alon-alon. suwe ra kanggo. Padha kula. Alhamdulillah jeng Mimin jeng Apri sudah ditransfer. Ini buktinya. Matur sembah. 1.529.350 rupiah. Ibu Transfernya aneh ya. Alhamdulillah. Ayem tentrem adil makmur Presiden Jokowi dodo bilih mekaten Bapak Ibu cakethaken Inggih. Matur nuwun sanget. Menika dipun lajengaken. Titipan anak putu, Pak. Oh, titipan anak apa tuh nggih? anak patu, anak putu. Pelok barang, Pak, Papa. Balik, Malik. balik, Pak, balik. Kecekel. Ayah. Ora apa-apa sing penting cair ngono. Yuk, dados. Dung dah tung ngene to, Pak. Nah. Kemari palocinawi Kertoraharja iku Nuswantara bumi nekancana uga wis kaluka ade dasar Pancasila alase isine iku kabeh dadi titipane anak putu prayoga budidaya slamete aja dilaleke ya padha lestareke supaya bisa nganti tumurun anak putu Halungan.
dilaleke ya padha lestarekke supaya bisa nganti tumurun anakku. Nuwun pangapunten matur nuwun. Inggih Bapak Sarina matur nuwun. Mbah nuwun, Pak. Sampun, Pak. Dirakaken sih. Lelagon titipane anak putu sampun lumati. Samenika tembang kangenipun menika khusus duet kaliwan Jeng Apri kalawan Jeng Mimin ingkang sampun dipun transfer 1.500.000 rupiah. Yalah. Tindek loro terus kipat ngono kira ya. Nggih, dipun aturaken tembang kangen. Nggih, diwalik neh kono neh Kang Yanto. Monggo Mas Sukris. Ora apa-apa karo olahraga kok. Yo, Cok, tembang kangen. ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora wong sing tak tresnani teka ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu.
Masuk. Tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen mesra sak tandane aku ngenteni balimu endah manis sing esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanmu. Wah, ya 1 juta mula le ngerok ya tenanan. nggih lho semangat pokoknya Semangat. matur sembah nuwun nek ora tresno ya ora maringi Ramaringi, ya sing ngendang rakitang selawe ya dibagi beri Betul kok iki marah semangat. Sampun sah menika saking Ibu Suci saking Los Angeles nggih Bu. Tembang kangen sampun dipun aturaken. Matur nuwun sanget. mugi-mugi saged dados jampi saya jampi kangene kanggo karo budayane Indonesia ngono ya Le. Iku wis ning kono nek ra kleru 30 tahunan luwih kok, Nduk. Ngaten. Pripun? Oh, sindane loro neh no ki mau. Oh, nggih. Mbak Nina kan, Mbak. Mbak Arum Hapsari. Kalau kan nembe pemanasan niku dereng keetang kalau kan kur bersama. Aja ninggal aku trimo bali. Liwet budal janjine bebarengan bareng waro lambe abang tos kakiwan proliane mbok aja ngece mbok aja ngece lamun ngece kawaleh tapi murine proliane mbok aja ngece mbok aja ngece lamun ngece kawaleh tapi murine Sinden kula kalih menika ingkang sisih ler niki rumiyin ingkang ibunipun menika nggih bantonganipun para sinden saking Kabupaten Klaten. Menika putranipun Ibu Sempruk. Sempruk. Saking Ceper. Lah sing sisih kidul menika juga cantik. Kuwi saka ngisor Gunung Merapi. Desane ngendi to, Mbak? Terangno desamu ngendi, Nduk, omahmu? Wis dipedhek. Ya ora apa-apa kan cethone nggon mik ngono lho. Saking para pundi, pamirsa rung pirsa. Nggih, kula Nina. Nina. Saking Waduh. Apa eneng jeneng kaya ngono kuwi desa? Nggih, enten nek biasane desa kula niku nek udan-udan ngeten niki lunyu dalane. Ya dandan ki lunyu dalane. Ngarepan ngomah kula niki tesih sempit, Mbah Hime. Sempit, suket-suket ya akeh ya. Mbah Hime niku nek tenggen kula gur maju mundur. Tur dalane menapa jek runggut ya, Nduk? Iya, runggut. Mbak sukete dibabati. Kok Jumat biasane gotong royong. Oh, digotong royoke. Lah. Mbak yoga-yoga ayo gotong royong. Angga teng bawuan, Nggih. Bawuan menika wilayah Kemalang Kilen sisih kidul piyambak. Nggih, ngandhap Gunung Merapi. Jeng Nina. Nggih, kula asli Ngayog Jakarta. Oh, aslinya Yogyakarta. Katut lanangan Kok lanangan jagung ngeten lho, Mbak. Nggih. Nggih, menika yen ya sarjana, Mbak. Nggih no. Oh. Biasa ngendang kaya Mbak Arum kok, Mbak Arum ngrebab dengan ngendang. Oh, lah aku iso no adol. Ya duet berdua lagunya apa? Niku mau pamundhut sampun komplit. Sampun nggih katosipun. Wonten sedeman. Oh, tesih sesideman. Oh, sesideman. Nggih. Sesidemenan. Oh, nggih nek sedipan nggih ngangge bawa. Aku nek Mbak Arum rumbunan. Slendro malih.
Aku jane petinganku gender, ning nek arep gender aku ya pekewo to. Duh, Kae iya. mantan pacarku lho iki. Wah. Biyen cek Yo gluk iki. Heeh, biyen cek ketok mokluk kae wis. Saiki kari blecut. Oh, pancen kremenane iki daun muda, muda. Izo. Wah, Wah, wis. brengose nyepruk. Endi to? Kuwi iki kudu brengos. Apa? Ya bae. Ya. Dandang gula. Sing bawa sinten, Mas? Jenengan berdua gentosan. Kula ngenteni gedhoke jenengan. Kok nek kula dodok niku mengke nek pun lagu. Dodok ngoten niku lagu. Perpindahan jenengan terus kula ngono Oh nggih, monggo. Nah. Monggo Jengarum. Dodok. Waduh. Kuwi dadine wah dadi sedih malahan. Wiwitane anderek sang peki Ngetungi apa? Ngitungi apa to Mas Hari? Priyo bagus kang ora jenengan kok ngarani gendeng sak trek. Trek iki tulisane piye, Rok? Ora kula tak nyuwun pirsa trek kuwi tulisane piye hurufe? Oh ora nganggo e. Kang olah budaya oper Mas Heri oper mboten boleh. jane apik kono kok karang kono nek Mengke dikatahi le nyanyine Jengina le katahi. Sowan menyang kota gedhe Iki mau uga diberkahi karo lurahku. Sinten Mas? Pak Sunarto Lurah Sembung. Mung durung nyawer. Ajeng napa Mas? Oh, Pipis. kula gejengke napa? Jarike. Horor tenan. Matur nuwun ugi dhateng para kadang-kadang WMC. Wayang Club Community. Wayang Mania Community. Lah, mang bener Siapapun ke. dalangnya yang penting Wayangan. Luar biasa, nyandi-nyandi ana wayang mesti diluruk. Dadi ora fanatik dalang ya, Nok. Nggih, ora ngarani dalang. Jam 4 pun dugi mriki wau. Enggak. Bendera terus ora apa. Lho, kan manut tintingan jarene iki. Dengaran mikir. Iya, pikiran. Selendang kuning kang saking swara kurang premono. Nek niku pas banget jenengan. Swara kurang premono. Kalau tok. Wah wis. Ning wasis
Lenggender niku wasis ngungrum. Tidak memandang umur. Kenapa-napa ora balik iki? Utang. Apa Mbak? Angrung marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno Wiraswarane Ose goyang Mbak Dina, Mbak Arum, asik. Marang kula warga garwa lan praputra kincange alis kuasa serius aku isih mampu ngelateni salahku mongko kowe bocah jiwa ragaku tak kurang kehormatan mampu
Matur nuwun Jeng Nina, Jeng Arum. Wah, permintaan lagu masih banyak sekali. Ning wektune wis jam 1 bengi, 1 engkas. Ayo Jeng Apri karo Jeng Mimin jumeneng malih. Iki ana panyuwunan saking warung pojok Gumul Pak Anom. Kersakaken menapa? Nyuwun gubuk asmara. Lajeng nika saking Sugeng Dalu Mak Cangik, saking kula Muhadi WMC, Ketua WMC Kabupaten Klaten. Salam kalih dulur-dulur WMC Klaten ingkang sami mirsani. Nyuwun lagong podang kuning. Matur suwun. Mangke kacosaken. Monggo Jeng Apri, Jeng Mimin ada beberapa permintaan menapa ingkang badhe dipun aturaken. Podang kuning langsung kemawon. Iki saking kula Mbak Yati nyuwun lagu Memanekmu. Lagu menika katur dumateng sedaya dulur-dulur WMC ingkang dalu menika nderek nyengkuyung pentasipun Ki Hari Sembung. Matur nuwun, mangke menika mangke dipun sigek saksampunipun Mbak Apri kaliyan Jeng Mimin, mangke lagu-lagu ingkang dereng saged kawula aturaken mangke dalang kedua ingkang badhe ngaturaken. Menapa? Podang kuning. Podang kuning. Oke. Kawiwitan Mas Cokres. Mas Cokres monggo semangat Mas. Mas Cokres. Ketoke rada gremes monggo ingkang anu pinarak. Ser. Asik-asik. Ayo le. Malam minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Pacar baru kenalan, kenal di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap, cinta pun hanya. Dimas Harindo semangat Mas. Esok awan neng omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mobeng miber anggone goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Gawe pikirku gongeng Celeret ikan tak sawang tambah manis Tiba bunga yen klangon yaning sirange Kalatiku kekiwang liyan Yen si podeng andut tati kepanan Ora mendo tak serarani son pikat tegando iya totalitas tiada batas ambiar esok awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang
beram kono goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Hei hei man yen nganti liya kang nyamah kleyang-kleyang tak sawang mencok ning apa kancangan tak rindik sang kademen sarwi ngoseh dheweke ngalih pencokan elo kae tak jaluk mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng seleret isan tak sawang tambah manise ibu bunga yen kelakon yang disiran ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang atutut ati kekanan ora mandor atiku tan saya dadra ranani son pikat kulo tegando Oke, terima kasih, matur nuwun sangat. Masih ada beberapa permintaan yang